hebat nek semene kok wong kabeh. Lah nggih. Iki didol apa piye iki? Apa to? Iki Apa? Itu kok ana pesawat ning kene iki? itu namanya drone. Apa? Drone. Oh drone toh. Iya. Kuwi drone. Tahu enggak fungsi dari drone itu apa? Apa? Drone itu kamera yang bisa menyuting dari jarak kejauhan. Dari ketinggian. Iya, dari ketinggian. Oh, kuwi ana kamerane toh? Heeh, ada kamera. Wow, iya. Alah. Ya wis tua Mumpung di kan. kamera. Neng kamera drone itu tidak bisa menangkap jim. Oh, berarti hilang Mas lek enek Ora jine. ketok ya? Ora ketok lek putih lho sing sing mening-mening ayu-ayu ketok. Anggere sing Aku tak putih-putih. pindah saka jim nang jam. Oh, aku diarani kaya dukun to, Ken. Lah sapa sing tukang? Mbahmu dionekke jim kok kowe Sapa sing